sampean salat perbanyak tobaté tambah sae daripada sampean nggih niku sae sih salat nedhi-nedhi ten Allah niku kuwatose besok-besok salat-salat ngeten wis dijaluk ning donya kok jaluk maneh ning kene wis tak kekno ning donya kok jaluk maneh lah niku lek salat tobat kan mboten nedhi napa-napa nek nedhi teng ngapura dhateng Allah. Ah ngoten kan mboten nedhi napa-napa dadi sampean nggih ten donya niki diparingi ten kubur diparingi ten akhirat diparingi. Ngoten. Nek salat tobat krana mboten enten salat sing njaluk-njaluk sing berbau akal nika wis nggih sae-sae mawon mboten napa-napa. Sedanten menika apik tapi enten sing lebih apik malih. Nah niku. Nggih, ya napa malih? Nggih. Mas, lek yang tobat itu biasanya enggak ada salam. Nggih. Baru sudah tobat. Nggih. Terus keterangan panjenengan wau semakin banyak salat tobat semakin bagus. Nggih. Ya sebetulnya nggih, kula Nggih. niki. Mboten napa-napa sami mawon. Monggo. Mau apa mboten kira-kira kon iki tobat kok balik mana salam atau Mboten. Setiap manusia niku satu detik pun tak ingat Allah niku dosa punah. Tapi kita perbarui terus, kita api terus, kita api anu ngoten mboten napa-napa kan ngoten umume lek gawe dosa niku nggih nika nggih mbuh ageng mbuh alit nika. Tapi sing kula maksud nggih monggo-monggo Mbak. Sing kula maksud kula paringaken ilmune pun hake Allah niki sedantene nggih dalam kehidupan nggih dalam datang Allah kan kablu minanas kablu minallah. Kan ngoten nggih. Nggih terserah sampean dahulukan yang mana. Sampean dahulukan Allah gue tambah sae. Sampean gawe sekira sampean dahulukan mboten apa-apa, pokoke mboten lali ten Allah ngoten tok. Sami mawon kablu minanas kablu minawa iso dalil akhire. Padahal ngaji ngene gak butuh dalil asline. Butuh napa kitab laku diri ngalami niku lek ngaos-ngaos ngeten iki. Atene niku wau lek menurut jenengan kalian kula kaya salah niku wau nggih nempak kucing, bendok poi tangga, ngrasani kanca kan ngoten lha masih kula nggih ngoten sing kula aturaken ngoten ternyata mboten. Kablu minanas kablu minallah. Dadi ning nggih urusane nang Allah, urusane ning manungsa. Nggih niki wae letake ten salate tobat. Sedadi pun akhir salat tobat niku semerap akhire. Keluar ayat inna sholati wa nusuki mau kiai mamati mboten saged maca kan mboten enten harokaate. Nggih ayat niki wae kiai mbok ingkang sanjang suwarae kula. Akhire kula semerap lek niki. Terus jawane niku ya niku mau serah datang Allah sedanten uripe matine salate sak sembarang. Nggih, akhire intine ten mriku wau sak detik kon gak eling aku dosa. Letake nggih ten tobat niku. Saran iki anu ya, yang iki jujuran kula. Tapi keramatan kucing nggih. Nggih, napa meneh sing ngaku-ngaku aku teko nang omahmu. Gak kon kei dhuwit, gak kon amplopi. Walat kon ngono. Ah sanes digoroi niku. Kucing coba tembak, keplecuk. Malati kucing timbang wong-wong sing ngoten-ngoten menika. Ngaku-ngaku malati niku mboten. Tapi lek urusan niki wau ancene ilmune Allah niku nggih sebenere sak huruf niku lho. Lek diartekaken sak gentanen mboten mantun sak umure hidup kula. Satu huruf alif tok ngeten iki. Tapi nggih krana ngaos niki wau nggih kados ngeten iki nggih. Makane kadang kula baleni, kadang kula napa kan ngoten cek lekaten diri. Kadang kula keras ngoten niku. Kata sing gemeter lek kula ngaos ngene sing koyo wingi-wingi niku. Mas Dimas sampe ngene Mbak Nur sampe nereng-nereng. Niku krana enten sing kajenge nggodhoi. Tunggangane laknatullah kadang kula keras kan kula semerapa. Cek nyengkring ngono. Adine fisike awake rada gemeter-gemeter rada napa. Ngoten setiap tiyang ibadah datang Allah niku enten makhluk liya sing nembrung. Lajeng njrumusaken. Ya niku ujianipun Allah sing semerap ngoten niku nggih sing ngalami. Lek mboten ngalami sekedar nyampeaken krana kitab. Nggih mboten semerap. Lek sing krana kitab, mongko enten kitab niku nggih kitab laku diri sing sae niku ngalami. Nggih niki sing tanggung jawab kados jamaah-jamaah sing
radi ditunggangi ngoten. Lah niki Mbak Nur niki jane wis rada fase rada paham. Tapi sik tergoda enten tiang-tiang sing oh sampean ku ngene sampean ku ngene. Dadi dhek sik percaya ten Jawi. Mergo kula kan dereke Semerap. Kok coba ngaos ten pundi ten sinten putrane Paliyuwa sak temenane insyaallah nggih wis mateng Mbak Nur. Ngalami sedanten diparingi pengalaman langsung dateng Allah. Istiqomah suratul Al-Fatihah niku sae-sae. Mari ngono gawe pondok kan. Eh? Ati wong gak sungkan Mas.